Boten perlu ngangge sanggit ingkang mungkin cekak kemawon. Kados paduka kuninganing yen to kalendan punika kaji Prabu Gatukaca mesanggrah wonten ngarga Glosa. Nggih, lajeng. Arga Glosa kesik wilayah negari Ngastina Gatukaca anggenipun mesanggrah wonten ngarga Glosa dereng pun palilah dhateng kula. Watosin manah kulot dan lengdangu negari Ngastina menika badhe dipun suwun dening Gatukaca. Pramila sinten ingkang dipun ajeni dening Gatukaca jalaran paduka Koko Prabu. Pramila Koko Prabu kulaturi rawuh wonten negari Astina. Keparenga minangkani panyuwun kula mibaraken ateking Gatukaca ingkang wonten Arga Glosa. Elah talah. Dados kula tebih saking negari Mandura niki namung kapureh bibaraken Gatukaca ingkang kesanggrah wonten Arga Glosa. Paduka dakwa yang to Gatukaca menika pesanggrah wonten Arga Glosa namung ngempalaken kegiatan nek wis kiat dadi jogeng kae bawan kula dengan pinongat. Nggih. Menapa wonten bukti niku? Ai Gatukaca badhe jogeng kae bawan Ngastina dereng. Lho, lha kok dereng wonten bukti niku pripun? Awit saking wadulipun pamang dulu niku. Dados paduka niki namung nampi wadul mboten mbuktekaken piyambak. Nggih, mboten. Menapa kula kepareng pawan Rembang kaliyan Semuli? Monggo, wekdal sawetawipun semonggo. Kawan, kula wonten dhawuh. Swantenipun kok benten? Sakit untul. Sakit aja, nggih. Nanging kula takek, menapa leres Gatukaca niku badhe njongkeng kae banter jeng aku niki ngaten. Kula niku namung manginten. Napa dadi pangira ira yang to Gatukaca niku mokal naik pekajinganipun piyambak mesti wonten ingkang ndombangi. Lho, sing ndombangi sapa? Yang Ngastina ingkang nate dipun duloni kalian bapakipun Gatukaca. Tak pikir-pikir wong Ngastina sing tau diguroni bapake Gatukaca itu ora nalar jaba ngaku. Disuni apa? Kowe ndak wae aku ndombangi Gatukaca ketemu pirang perkara. Aku ya gumpun kowe iki dadi gurune Pandhawa Kurawa, keneng apa Pandhawa pinter Kurawa kok bodho. Lah kuwi salah murid e, guru karo murid iki angel gurune, no. Pandhawa Kurawa iki ndang sak bangku, tak ulang Pandhawa iki padha manut, padha mituru dalem gurune Kurawa ora diulang ngengesan. Sanggup teko jam 10, tekone jam 1. Nampa ulang. Dulu mau ganti ketok eyo ngurungok e nulis bareng tak periksa kok ngeramal togel kok dengan kongkong togel ini singkatan itu bato oleh gede tak eludes ya gue anak pendawa kan ora tulad dani belum tau sih no mau guru neng dono ya e kati teka bojo tak tau di golek kayu gue susu ngangin oneng gunung tahun dulu muka mangat neng belum tau sih no ini tanggap wong jenenge kayu ini koyu koyu turip Gung, si urip ki saka Yang Agung susun angin iki dudu angin sing ana dhuwur wit, nanging sejatine lebu wetuning napas, nupus tan napas napas. Lagu. Wis ana bisa telake buta loro, rumoko kala iki panjalmaning nafsu ulama lan amarah. Uga menungsa bisa telake nafsu dhewe ketemu kelawan dewane. Dewa iki gedene apa? Ating seru gue laku badar betul Indro lan betul Bayu mongko Indro itu ono telengi ngati tegese kolbu Bayu ini angin tegese lebu teling napas lagu kayu gong susu angin lo dari nyemplung samudro samudro ini laku sabar kamat momon biasanya wong nek laku sabar iki mesti akeh godane godane apa ana ula ula iki sane panu utusane Allah jenenge nambak nawa nambak ngeper nawa iki sanga tegese Bratasena laku gede bisa mbutoni golongan sanga golongan sanga iki sing ndi lho kowe iki ora ngerti to lho bodho men irung loro mripat loro kuping loro tutuk siji pira 7 lah sing loro jane weruh aku lali jenenge kok panggonane nek lali aku
nyoki dakar perlindungan. Sopo sing bisa nutupi bulan Soho ketemu roh suci yaitu dewa ruci ya jati diri ini mulai digambar bayi sing durung dipotong musri sing suci. Oh no orang kaya Dursasana jalu apa? Jalu aji jarang goyang ya kok wenehi jejering guru mesti tak wenehi ning nek montrone gampang ning lakune mantrane piye niat ingsun mata aji jarang goyang tak sabetake gunung jogrok segala sa bumi bengkah langit mendak tak sabetake jabang bayine yeni mamane yeni mesti katut aku nek kono ora katut aku sing katut dheke lah. Samun niki wedalipun mepet. Niki namung ngantos jam 12 dudar. Tambah sedal jam boten nopo-nopo. Cekak osipun kula boten purun menawi kapur mbibaraken gatut kocok ingkang boten cetha. Kurang tono lan kemarin tong ping roto. Kupat-kupat osipun sami gajah sewu panggih. Kono kento mas malo suku kakak ngomongan gading wau dereng dangu pangantikane noten nang dira miwah aku duridana kocap kadang to gegering jauh pratane duta saking wis tendo pro minggas inggih pinaku apa pasang tali mantap ini bisno siku dendaneng Bathara kula ingkang sanget jambul permanti obat hukum mugi sinyang terkait kesabaran menengah koko kami yang kula suan wantri paduka sedun ingkang jeluh Prabu Duryudana menengah sini orang nasi seluruh kejombo mumpang dengan ingsun Yayi katutingan Bukusono Prabon jeneng sopo wah kalau boten mumpar mampir kalau langsung menuju dateng negari hatimu jeneng mungki sopo kalau menikah mios dateng pabrik kopi kapal api menikah ngapain sasa jeneng mungki sopo wedok jenengmu sampun beleh wedhus tiga wae jangkrik kowe budheg ratu koke ngene lho nek ditulis oh nggih sindene ayu-ayu marai kuping iki anggar ora ditutup kapok ning kuline mung semumung siapa jenengmu sapa kami kalau Prabu Barandono ini Prabu Bambang Sutikyo sawo Prabu Barandono muri saking negara Simbang Manyura kalau ini kok tersi adini pun Prabu Pratono yang kandipun pejai Gatut Koco soal mau merini kalau ini nyun sewu badi males hukum badi perjaya Gatut Koco kalau soal kula nyuwun palilah Argo kinoso badhe kula ajang, kula ngajang perang kali Gatkaca. Mangke mesti patok balung gandeng rambut kreti runtuh gen kula tetandingan Gatkaca. Kula namung ngampil gen. Argo kloso kula
nggih perang kalian Gatotkaca. Apa wani kawan Gatotkaca? Lho. Kula mboten badhe ajeh, kula ngertos nek Gatotkaca menika jagoning dewa. Kula mboten ajeh nek Gatotkaca ugi saged mabur. Kula mboten ajeh kalian bapakipun Gatotkaca sing jeneng Werkudara, nadyan Bega Tunjak Polo mboten badhe ajeh. Bagus. Umpama Pandhawa ora trimo, mesisan Pandhawa limo ken majeng. Limo mungsuh kalian Barandara setunggal mboten badhe mundhak tak pecah. Kula ngertos yen to Pandhawa kuwi duwe dalang naminipun Prabu Bathara Kresna. Senajan gadhah pusaka senjata cakra mboten badhe ajrih. Lan kula ngertos yen to Prabu Kresna duwe dulur tuwa jenenge Prabu Baladewa. Pani Prabu Baladewa, pani maju, pani kula cecek jatuh. Iblis banget. Wani nyumbari Prabu Baladewa, ngerti Baladewa nang ulang. Ayo. Yen pancen kowe lanang. Dudu kene papang panggonane Prabu. Metu jowo. Metu jowo tak entei. Menika wau sinten? Menika wau dulur tuane Prabu Bathara Kresna ingkang sampean sumbari. Ngono gak kandha wau-wau. Lah sampe nek omong sing didelok mung sinden. Lah wong sing dilirik kok sinden mulo sing kata lagi iki tengen dadi kakek ngelirik sinden. Rumaos dipegabah. Majengipun pundi? Mlayune ngulon iki mau sajake. Wau miyos ngetan. Baladewa ngentene ing kulon. Kula labrake Baladewa. Bagi niku mangke Barandana saged mejahi Baladewa jeneng niku pengawakaning Pandhawa syukur bagi siwu. Kurawa siap nih ngombyongi Barandana ngrimaten Gatotkaca. Iki ngestaku dawuh. Kuparno marasipun ingsun kundhut katon kalana lan ngestaku dawuh. Paripurna sabdaning Sang Rama. Denyo kundhut katon tanggap korban sing sigra nyandhak ambulan dewi-dewi. Mangkono kunduring Sang Nata lamun tocinondro semangga ngarsa
Sangat cilicil lotinyo mendalus lusosu rawilo kokoyo putko singawar kel pasti jonggo kenyan nyomang nambak koyo pan sepunos medal yobo kula nyuwun warta sal panjenengan medal ing latar kula nyuwun kabar panjenengane medal jawi kula nyuwun yen ing warti dalan pas opo sampe gatek kok kula kudu gati kadung jawu lho yo opo sal beti corona iki kula blas boten tanggapan. Wonten hikmai apa kulkas pun prodol sepeda kadol mobil kadol gamelan kadol saya itu buat bojo kula niku dodol rok payu 1 juta kok ngono sak wong iki terang ajar ya iki opo pecek opo man yo nok mbaman kulo petit tetep pak cakap man ora iso ngomong yo meneng. Butut umpamane yang kancane ngalor melu ngalor. Lha kula durung gawe jaduk dawuh Pak. Kula interaksi nang jago Pak. Lha yo nopo Pak kula iki. Sak iki penjaya nebi pecah iki wah lumayan kok jagake Pak. Wis aja kakek ten dawuh. Kembang dawuh timbalen Kanjeng Sin Prabu Duryudana. Dina iki mau ana tamu Prabu Balandana nyuwun palilah arga kirasa arga ajang perang mungsuh Gatotkaca. Gatotkaca ditantang karo Prabu Balandana awit
biyen Prabu Pracuna kuwi dipateni kan kanca abine sing diarani Barandana Ratima. Mula kuwi sikep gaman ngombyongi lekasing Barandana mateni Gatotkaca. Jabang bayi kaget e aja-aja. Lah dibun. Wah, panas. Wiwit biyen iki nyun sewu anggen pimpin Sengkuni iki mesti rusak. Pun to. Mboten tau kok Sengkuni niku ngajak mangan. Ngajak teng restoran kumpul-kumpul ya ana urunan ora tau urun. Kapan sini. Mboten maido rautune mau jenenge Duridana Dur Gorodana Weweh. Nalika nyalek mawon kaos beras janji engko bakal jalane dibangun bareng kena corona masker ae ora tau ana janji 600 kanggo 3 wulan prek-prek ora rata mung dipilih karo Sengkuni mung dulur-dulure tok ngene ora usah nyuwun sewu sampe nek ningali pekerja seni tukang son, tukang terok, sinden, yoga, dalang, lho niku. Pripun ngeten niku? Merongos bengi maringi solusi dos pundi pamrih ngoten. Maringi izin ngene ku matur nuwun ngeten. Matur nuwun sanget kali Pak Bonan. Pak Bambang ingkang derek rapat ngoten ing Kadipaten. Nggih, nalika semanten pun sepakat monggo pekerja seni maton mengikuti protokol. Yogone kabeh gawe masker bareng didukno kaya jenggot. Jenggot putih. Lha. Jenggote wedhus. Lah niku. Lagi maneh jenenge Kartomarmo Sugih Marmo dhewe sugine sak desa ora tau ngamal, ora tau ngamal jariyan. Ana tanggane utang, ora diutangi, sing utangi ning rolasi Kartomarmo. Wih mati jenengi Sengkuni, Seng Medus Kuni Gibas. Ngawur, arek ah. Panggup pagi ini wedus arek ah. Rumah samu. Lelelepan, bud. Saat ini ini pokoknya pada di Gati Gojo. Papa Sengkuni sabun dupet-dupet. Nah, sajai. Bud ah, pokoknya budu-budu-budu. Kakak Durjono, Durjono matamu. Durjono ini maling goblok. Aku maling ngolak maling ngarang-ngarang. Bos pokok kakak jadi saya sambut tumut. Sedoyo sambut tumut-tumut betul. Nek materi Gatut Kaca mawon. Lah kowe iku lho nggih mboten tumut-tumut. Piye? Sampai melu. Wis cekak aose kabeh padha ana ing ardo kloso mateni Gatut Kaca. Nggih wis tak kendhau. Apa to mong wonten dawuh metu jaba ing jawi wonten napa kuwi ya kecrep pisan biasane lho limangulan ora tanggapan kok lali ndang ayo ngawur oh nggih wis metu jaba nembang ngoten ora kalono non sang apa to mong sigra mrana kebaris Kang jasang jaku berkelapan inarung kerajaan watang agati kumalan nebek kiri Romangsa Thank you.
Bandang risang barang jono seruk rotan yang kalintang niat wajan nyolong mayu kabranan yang jas kapiro kumpul anggong binuntik wah mulut tiwa kue melayu ni ngagok kerosok yang geliko ni ngelala ni noko sisan gawe gatut kocok mulut tiwa tumpes sak cekilah bang kue. Thank you.
cicitane kaya barengan kate duwe makan lho. Duwe loro makan dadeg-adegan ingkang kaping pindho tuhu mriku ingkang wonten arga Kilasa. Arga Gunung Kilasa panggenan tiyang ingkang persuding reh kautaman. Sinten ingkang kemareng tarak broto wonten ing arga Kilasa dasar papan gawat kaluwat-luwat krana satra ingkang kulina gentur tampane kepasang satu moro sumire aja maneh katon menungsane katon wayangane wae moro satu kewan padha sumire hawit ngerti yen to satu pringgo dani kulina wae. Sinten dodo samane namane basa 10 nama kasing nang kasrat den arep katekonco. Ing muni kajadi wonten ing kalas candra dimuka. Dadjo sekti mandra guna basang apa kawat balung besi. Nalika semana nampi rawuhna ingkang kuwi kendhali sada. Sang gawana noman yumalpo yumalunti romon dewati isang anjani putra kowe mangkono jeneng sabdengan dengan sedulur. Paduka anak Angger Garkoso mboten kepareng angunan dika. Nggih. Mbok inggih mboten ketang saklimah kemawon menapa darunanipun manjing wonten ing Arga Kilasa. Oh. Estunipun kula manjing wonten Arga Kilasa menika nagih janji. Loh, nagih janji dhateng sinten? Janjinipun para dewa nalika kula sinaraya dados jagoning dewa amunah sabdur sedang murmur-murmur kang sinandhang dening Patih Sipulang Pratama. Menawi kula saged nyenaken badhe kawisuda wonten ing kahyangan Tindumaya dangunipun 13 taun. Oh ngaten. Nggih, adaan dewa menika menawi sampun kelapan dados dewa lali dhateng janjine. Nalika kampanye kemawon janjinipun muluk-muluk aja kuwatir. Yen saku dadi samubarang bakal tak wujudi ning nyatane. Nggih, menika pun limrah nanging ana anggen minangka dadi satriya. Satriya menika tegesipun sam menika sawiji pun manunggal kalian kawula Gusti pun dadi siji yo anane aku wujud menungso urip. Lho, saya sampun ngemaosi gesang wonten ing kang gesangi kedah netepi urip barang penguripan menepi kewajiban. Nah, kewajibanipun menika. Mega tri telu satriya menika junjung nama negara. Nentremaken negari ingkang tiga ngayomi kawula ya, nek iya nek ora-ora. Sabda Brahmana Raja kedah dipun tetepi menika jejering satriya. Satriya menika sampun ngantos mencla-mencli. Nek iya nek ora-ora.
kanten. Lah, lagune menika nyun sewu. Menika ngene. Kedah saged srawung gangsal perkawis. Lipun kedah srawung tumraping agama, srawung tumraping negara, srawung tumraping bebrayan, srawung tumraping alam, srawung tumraping budaya. Ugi kula dipun gancaraken. Lah, srawung tumraping agama. Satriya menika sampun ngantos benten-bentenaken cak-cak ning agama trep kawan pasal 29 ayat 32 kalih. Dipun menangake ngrasuk agama utawi kapercayan senajan dalanipun benten-benten sedaya nuju dhateng kesucian. Naik perlu monggo doa sesarengan lintas agami murih yuwananipun negari menika boten-boten paglebur pageblug niku kados pundi. Mekaten nggih rukun agama niataken kawan negari jeneng negari kita niku negari Pancasila. Dan lah srawung negara negara kita kan ada dasar Pancasila panca gangsal sila mesti ngurip yang nek bentuhan mesti ndarbeni rasa kamanusan asih ben sesami gesang nek sampun asih sesami gesang tumindakipun mesti rukun. Rukun gawe sentosa celak gawe kiblat. Menawi sampun rukun nika mesti wicaksana. Menawi sampun wicaksana mesti adil lan nika. Sampun ngantos kaya wong alengka biyen. Mestinipun pemimpin nika ing ngarsa sutra dirmati mangkarsa kulandayani. Nanging nek yang astina utawi yang alengka nika ing ngarsa sungkuwasa ing madya nuku bondo tukuri jegali lan nika. Oh nggih. Nah, ingkang kaping 3 srawung tumraping bebrayan. Negara kita dumados saking kaing puluh beda agama budaya, beda warnaning kulit suku bangsa. Kedah dilungkuh padha ngaten sami bangsa satu nusantara rukun niku wigatos. NKRI harga mati niku pancen dipos. Lah, ingkang ngongkos kawan srawung tumraping alam. Lah, alam niku nggih dilindungi kaliyan Gusti. Alam niku minangka pangijawantahing Gusti. Pamane pun laki makrifat iki kados dene pelem wit pelem dibacok meneng dijukuk wae mboten nate nesu mung darmane urip. Lah urip nika urip pun H U R I P H niku ambekan urip dadi niku nika siri. Lah R nika rasa I ingsun wujud menungso ingsun dene rasa urip krana ambekan penean pasrah. Nek pun pasrah sumeneh seleh jaleh dikulat dadi wong saleh nika secong pun. Lah ing kampungkasan kang wong gangsal srawung tumraping budaya. Budaya menika angen-angen babar kaendahan. Negari tanpa budaya niku bubrak. Pamila monggo dipun wangsulaken jati diri bangsa liwate budaya. Monggo budaya napa kemawon sampun ngantos kepilut dening budaya manca ingkang terpe mboten trep kalian budaya ketimuran. Lah budaya ketimuran nika sopan santun unggah-ungguh ngagem busana seni tradisi kadi jenis sekah bumi sekah laut menika tradisi menika namung wujudipun namung rukun ngaten kemawon nggih. Monggo sami nindakaken sabar talkal wilo narimo temeng tetamtu dewa badhe mujunaken kang dados janji. Iri koto sangkat duko cokin menampakkan koso uto menampakkan kesno parko panem ing sepiro sang hidung jaran cukup panggang ciri tukungin. Meniko mangke tetamtu wonten manungsa ingkang darbeni iri tepi serai kulong mireng pawarto sento negari ngastino boten rimaket menawi ananggir masang geram tenaga gojlok. Monggo sami diadepi rawi rantas malang-malang dituntung gen di pokok program. We'll be right back.
Sang Maguru Bangsa Tata Tata Putula Korban Jeriteng Tulang Besti Rata Ingkan Gojol Hayu Sabit Pangling iki bedes Anoman. Nadyan mucing mure wanda ning jiwaku menungso timbang kowe menungso ning jiwamu jarang. Iblis. Menyek karo ingong parat. Anoman, ora parat. Kabeh kang sanggra ning arga kloso kudu minggat. Ora kudu minggat kok obrak-abrik ya. Aku gelem minggat ning aku njaluk liru. Loh, lirune apa? Nyaluk iwak ati. Iwak ati, gampang mari belean kok iki. Apa ati wedhus? Dudu. Atine sapi. Dudu. Sapine kebo. Dudu. Lah ati apa? Mlu mau tak bedel dadamu. Dodo montok. Wis yen tak tas peguru anyaran kowe wani karo Bambang Swoko. Mulai lantak kedep pake. Lakon gibeng pecah nyamuk gagak cakep. Thank you.
Thank you.
Arep mati sido urung wong dikepuk dur mati matane picek nesu wis tuwa ya wis ngerti pamane dhewe di pentung karo kentongan lara-larae pripun ya sawise Aswatama Kartomarma perang karo Anoman iki lak kalah to karepku iki ngawe Kurawa supaya ngroyo Anoman lan aku terus digendong karo Anoman dijak nang ngene prapatan cedak kuburan ngono aku terus diperkosa. Oh sampe niku lantang kok. Lho aku iki lanang lak manis, manis sapa ora tau wadus. Ning lak raup. Ning lak ora sabunan, ning lak resik. Ning lak utangan, ning nek nyaur. Utang meneh ra sida. Daglah opo. Lah kok capo wong iku nek apik atine kaya aku iki jroning aku Kantoko. Kantoko niku nopo? Kapidoro. Kapidoro nopo smapet goblok. Satria ora ngerti basa. Tujune aku iki wong apik ya jroning aku smapet iki pidodari tumurun. Lho, enten pidodari mudun to? Iya. Lho pidodari niku ciri-cirine nopo? Lho rupane ireng tak kandhani. Kok ngerti gawe tenan aku jroning Kantoko disiram tirta panguripan mak krujuk krujuk krujuk. Lah terus aku ndenggelek ketok ireng kuwi lak widodari. Aja jabang bayi. Goblok. Lho kok guyu. Niku ngoten sinden boten payu guyu. Wis mantap. Boleh mawon mawon. Kocak nondana del pratang kanang ojo hidup nyomang ocok krokoyo kembang ora ari wong Kurawa mundur dudur sam ursane Prabu Baranya Kantut Koso maju kakenta ampun tak Baranjono Ratu Kestendopuro yen kadang kutuwo Prabu Baranjono kok pateni yo